Pagelaran salajengipun kersane panjenengan boten ngantuk, boten bosen nonton Rocky Bopo Jai sing dugi kali Pepe nggih. Tari happy so happy sesarangan Prawadya Bala bantengan nggih ugi tidak ketinggalan nggih wonten Mama Jambrute nggih wonten Mbok Dewore nggih sugeng dalu para rawuh sugeng amir sani yo. Yeah. Tari happy so happy nggih medale rodok dalu titik nggih sesarengan bantengan nggih wonten Mami Jambrute nggih wonten Mbok Dewore. Ayo coba maju ke depan sedikit aja ngombe ae ayo sing ngendang drodos ngene ngombe ayo dikasih goyangan Kang Nanang. Masih rodok bengi tetep semangat nggih ditangkap nggih. Ayo panjake sing nganggur coba kemantene lacik dareng tilem digoleki ditumpakno bantengan nggih kalian disukani pambukane gending wonten tari bantengan Mama disukani gending petetan dados cha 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 ho
iya iya Potetan gending pambuka teng wontene tari bantengan nggih menika pamungkas gending utawi gending ingkang telahir amargi waktunipun cukup ayo bantengi sesarengan Mbok Dewore sesarengan Mami Jambrute langsung balik kabeh nggih ndak usah kakean pola yo dados tapi baline ojo sembrono tak jalukno gendingan bar jabar Madura. Ayo Pak Dewar, ayo Pak Dewar, awas. Ayo. Ada dulu. Aduh. Alhamdulillah bengi iki reok setia kawan nyambut gawe teng dalemipun Bapak Jari nggih. Alhamdulillah niki acarae pernikahan nggih, mugi-mugi sing dadi kemanten dadi keluarga sing langgeng nggih saklawase sampai padha tuweke kabeh nggih. Alhamdulillah. Bengi iki reok setia kawan nekakno sembarang kalir Bu. Wis sampean lek nanggap reoke Bapak Jai ndak usah kuwatir wis. Sembarang kalir ditokno iku mang. Sing kari tambah nemenan. Ana Mbok Dewore, ana Mama Jambrute, ana apa iku barang wis peng-topengan metu kabeh. Sing telahir Bu tambah nemenan. Manusia jadi-jadian. Papat cacahe. Ana sing lemu ya ana sing kuru. Sing lemu iki ndak asing Bu. Koyoke tanggane dhewe koyoke. Apakah? Aduh, lagi sayang rodok kereng. Iki tukang mangan Bu. Iya, ndak kereng mari ndak metu Pak Iyan Pak kampung. Nguntalan wong masih koyo ngene iki. Eblas. Oh, aku tak nyeluk sing pertama sing montok sing Mbah Henol. Maju ke depan. Mas. Ayo digoyang kokongi. Hei, tuh. Ana Bu Tuyah kok
Wah, lho kok isin aku kok. Nerungokno aku tak omong sih. Apa? Iya. Rungokno ora? Apa, Mas? Kon ndak izin to. Apa isin aku dibayar? Golek duit sinoma le. Nyambut gawe. Rungokno. Apa, Mas? Kon lho gak tak sinoman dek kini. Lah kok wis wakilan ibu apa bapak? Opo diwakilno? Padha ae kok. Saya enggak, Bu. Lek sampai iki kawin sok esuk aja dibarengi, Bu. Ya nek dibarengi kau aku mari rabi. Apaan nek? Mari rabi kan. Aduh di bojomu. Ndak rekan. Rungokno. Apa, Mas? Berarti mari kawin awakmu. Mari. Toro wetenge gede meteng paling wis. 3 wulan, Mas. Aduh, 3 Ya butuh bulan. ya. Oh. Oh, iku lah. Kira-kira apa anakmu iki, Dok? Rondo kah? Hah? Rondo iko. Endi, Dok? Ono rondo niki. Lah kok mau rondo-rondo barang. Bare kok ora duwe bojo. Yang ini iki wis, Dok. Oh, tuh. Hah? Sorry, Dis. Potong, Dis ya. Aja jadi didelok Siti. Maur. Oh. Iku goyangan bokong, Dok. Iya, Mas. Lek jarine awakmu ndak izin sing ngarep jajan. Oh. Ayo digoyang meneng. Nemu di susu koyo ngene. Mari operasi ki Oh, Taiwan. iki asli, Dok. Teko Taiwan. Teko Taiwan. Iya. Isine apa, Dok? Daro. Daro. Apa nak? Iki karen-karen iki. Teko karen-karen barang. Karen ngeceren kali kalau tak. Sing digawe ngecor dik kali. Iya. Oh, berarti iki sing duwe kali. Iya, Mas. Heeh. Ayo jajal dikenalno sapa Jenengku Tameti Juliana, Mas. Asli Meti. Oke. Oke, pegawaianku Jatel, Mas. Jatil. Iya, nek prai ngrempes. Berarti ngrempes lek Braido. Iya, Mas, apa diolah? Lek wayahe tebangan melok nebang. Ndak melu, abot kabeh gatel. Tuh, gatel. Oke, kembali ke tempat. Oke. Sing nomor loro. Oh. Mosok bengi-bengi dine barongsai. Metang. Loh. Yo, lah kok semaput. Ngawur ae. Loh, Melayu. Oh, pancene ngomong ora iku.
Teles wis. Wis saya ngadeg. Oh niki nyuweni. Aduh. Aurat dibuka-buka, Mas. No pancene jok jalang-jalang dadi wong. Teles, Dok. Ngelenting bokongku, Mas. Oh, kok iso bokong ngelinting barang. Oh, ya Allah. Lah iki tepak iki, Bu. Tepak lagi. Apa-apa, Mas? Tepak yang sing kuru. Lah, masih kuru, wong laris, Mas. Laris apane? Laris nang embong kembar. Weh. Aduh ya Allah. Apa, Mas? Susune. Njenenge aku iki. Apa susuku, Mas? Si apa? Kok cilik nemen susune? Oh, aku iki si arek lho, Mas. Arek apa sayang? Arek dak waras. Wah, ngawur. Oh, nemu dek endi wajak ya arek koyo ngene iki. Wes saya kenal sapa di jeneng kan Jenengku, Mas. apa? Aduh, cek bocah rek. Ya apa? Oh, ayo. Alon-alon Mas Joko. Awan apa bengi Mas Joko? Duwe jeneng loro. Iya Mas Awan dhisik apa Joko. bengi dhisik? Bengi sik Mas Lah sing bengi, Joko. Dok. Jenengku Paramita. Paramita. Iya, Lek awan, Mas. Dok. Paralon. Letek golong-golongane untuk tukang desel. Weh kembali ke tempat. Meng lu tok. Iya, Dok. Oke. Ih, aduh. Golong-golongan itu tukang telabuk. Ayo. Hei, Mas Joko. Ayo digoyang. Iya ayo. Iya ayo, ya ayo, ya ayo. Iya ayo. He. Oh, enak. Ayo digoyang dong alan-alan ya, Nduk. Cha. Ayo jogetan, yo ayo joget. Hey. Bokong digoyang, yang digoyang, goyang. Ayo gendingan, yo ayo gendingan. Aduh, mosok Banyuwangi kayak ini, Nek? Gending asli belambangan. Jenenge wong watuk Joko, kon iki wong watuk kon nyanyi. Ngerti wong. Lek nyanyi iku kayak ono sing dawa, sing dal mendal ngene iku lho. Hei, badokmu, Dok. Badokmu, Dok. Apaan? Ketok. Lah, jenenge wong seksi. Oh, kayak gini seksi. Mas Sigit, lihat aku dong. Gendaanmu ta? Hah? Gendaanmu ta? Mantan. Ayo, Git. Iya, ditinggal Mas. rabi ya nembak kampung aku, Mas. Waduh, kayak gini iki Lah, gendaanmu, jenenge Dok. seksi aku ya, seksi ya. Oh. Kok ndak eman Sigit buat aku ta? Seksi yo. Ah, Abuh. pokoknya lah Duduk dipangan setahun seksi. dante. Yo, Mau tambah Mas. handphone. Asu. Abuh. Kate gelut. Ayo, kelut, podolan nang ngene. Saking aku macam wedok. Awakmu macam itu. Boy. Gini. Oh, gini. Oh, bengi-bengi katanya nantang gelut iki. Ya, saya kenal lo. Siapa di jeneng? Tiara, Main Mas. Endi. Guci Alit. Gayane. Ngemut. Lah kok ngemut? Iya, ngemut permen. Oh, ngemut Permen permen. Hexos. Next. Apa? Oke. Ayo kembali teman, kami berat. Ayo. Lah. Nah, lagi wedok teman. Oh. Ayo jeneng dong. Oi. Nah. Ho. Iya yo. Yo ya. Aduh. Ayo ha o ha o. La le lo la lo. Iya o ya. Aduh, kok gini gliser. Oh. Lagi wedok temen, Bu. Nduk rungokno. Dalam Mas. Iki acara ikan kawinan nikahan Nggih. ya, Nduk. Kon tak dadekno kemanten saiki, Nduk. Mbak siapa Mas? Ono. Ayo kudu ngadeg. Ayo.
ini ngadeg. Uwe ngadeg warono. Ayo salam yo. Rana yo. Aduh kawin temen lek saiki. Iya. Hong bilah sekareng. Wancine dalu. Aduh Sherly kawin ambek gentong. Woi kita tambah bengi tambah rame iki wis. Kadung wis. Kena gawe bulan besar. Iya, Mas. Kok anak sapi lali? Anak sapi kok. Embeng iki. Oh, anak wedhus mudhun. Oh, payah temen. Kon gelem dadi bojone iku. Lah iya. Hah? Woi. Logur, anak sapa logur? Oh, Didi. Iya. Ada kenek kon saiki. Oh, anake sapa lho? Lah iya nek sapa logur iku rek? Kon yo ngono gragas. Apa enak? Oh, kaya ngono enak. Nyol-kenyol lho iki. Iya. Nek kasur iku. Kaya apa? Hah? Ambune. Pecut blanda adus iku rek. Ron suwale iku. Wes. Suwal Lah, Mas. Nduk. Ya. Iki soalnya waktune wis rada bengi, Nduk. Jajal kancane celuk rini. Oh, ayo, kei lagu sing enak. Sing ketua jauh gak ditinggal, sirah mumet ora bisa turu. Mas uga andam wedo, mikir butuh mikir belanjane, jur saiki bingung atine.
kabiarsa swaranipun lira mbyake Rampak Barong Rampak Barong ambiar tarik sih hei oh hei oh iya hei caca hei oh iya ayo yeay wah Ayo Ger. Buka Ger. Oh. Oi. Nah. Ayo. Mas Jainal. Rampak Barong Samboyo setia kawan nggih. Akeh cacahe 5 maceme sampun sowan teng dalemipun Bopo Jari Ibu Riyati sekeluarga nggih. Tari Rampak Barong Samboyo setia kawan. Dalu menika nyambut gawe bebarengan Rio Audio Sound System nggih saking Meraan kagunganipun Bapak Haryo. Lan ugi mboten ketinggalan nyambut gawe bebarengan nggih artis video syuting Mas Eko Oke saking Dawan Lor Sukodono nggih. Mulai awan mang ndak disebut blas nggih, promotor Mas Ardi sesarangan Mas Arsa nggih. Disukani gending sing penak mama, jajal ngali nyang genduk cesa nggih. Gendinge penak 1001. Oh, 1000 alasan. Nggih, dados. Ayo sing nganggur kok mateni digoleki menawa durung turu. Adia. Yeay.
pisan nggih menika gending ingkang angka 1 nggih utawi gending telahir teng wontene tari rampak barong Samboyo Setiakawan nggih ale rampake ditata maning bali-bali nang panggonane nggih dang diganti tari Serimpi Sekar Jadilan yo so he ho he ho kia ho he ho he ho he ho he ho la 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 Mekaten para rawuh panjenengan sampun mirsani tari rampak barong Samboyo Setiakawan nggih pagelaran ingkang angka 5 nggih para rawuh panjenengan kula atur mirsani pagelaran saklajengipun nggih utawi pagelaran ingkang angka telahir saking keluarga besar Reog Setiakawan nggih mudune para widodari nggih widodara ayu-ayu rupane lenggak-lenggok mlakune kaya macan luwe nglajengaken utawi agawe tari Serimpi Sekar Jadilan sugeng dalu para rawuh sugeng amirsani medale tari Serimpi Sekar Jadilan kairing gending mama senenge sing mari Mama Novi nemu jodoh lewat horari kawitane kontek-kontekan akhire jodoh temenan jodoh lewat horari mama sing mari-mari lewat orari masih hit pegawai kontek-kontekan tawi cap-catan isut sing kira sing nyono tapi isut jodoh ya ampirika omong guyon ra kawitane akhire padha mulase
sing nyono todhe isun jodoh ya ambirika omong guyon ra kawitati akhire padha welase isun sing ira sing nyono todhe isun jodoh ya ambirika omong guyon ra kawitati akhire padha welase isun sing ira sing nyono todhe isun jodoh ya ambirika omong guyon ra kawitane akhire padha welase Tari Srimpi Sekar Jatilan nggih. Ayu-ayu rupane, lenggak-lenggok mlakune kaya macan luwih sampun sewanteng dalemipun Bapak Jari Ibu Riyati sekeluarga nggih. Tari Srimpi Sekar Jatilan ayu-ayu rupane dalu menika nyambut gawe bebarengan Rio Audio Sound System nggih saking meraan kagunganipun Bapak Haryo nggih. Lan ugi boten ketinggalan nyambut gawe bebarengan artis video syuting Mas Eko Uke saking Dawan Lor Sukodono. Medali Tari Srimpi Sekar Jatilan kairing gending jodoh lewat orari nggih. Biar tambah gayeng tambah meriah. Tari Srimpi Sekar Jatilan disukani gending-gending mama. Gending ingkang angka 1 dikei sing penak nggih, Kendang Kempul Banyuwangi nggih, dikei Kangen Banyuwangi. Dados Tari-tari yo.
Banyuwangi nggih. Nggih menika gending ingkang angka 1. Ayo maju nduk, mbae gak iso munggah. Ayo maju. Sing ayu-ayu iki lah nggih matur sembah nuwun, Mbah. Nggih menika gending ingkang angka 1 nggih. Ditambahi sak gending Mama. Gendinge sing penak nggih monggo Mbak sinten sing nyanyi. Jerisa Uut. Nggih monggo dados. Yo!
Trisno nggih. Nggih menika gending ingkang angka 2 utawi gending telahir nggih teng wontene tari Serimpi Sekar Jadilan. Ayo genduk sing ayu-ayu barisane ditata maneng bali-bali nang panggonane nggih. Tapi saderengipun genduk bali nang panggonane nggih. Lan dumateng Bapak Jari nggih sesarengan Ibu Riyati nggih, sesarengan para bapak-bapak lan ibu-ibu nggih, masyarakat dusun Tanggung utawi dusun Pakel sekeluarga nggih. Bok bilih wonten kesalahan utawi kaluputan tindak tanduk nggih sing kurang sopan saking keluarga besar Yok Setiakawan, kula selaku wakil saking Bapak Jai saka Kali PP nyuwun agunge pangaksama saagung-agunge nggih. Dan terima kasih kepada Rio Audio Sound System nggih saking Meraan kagunganipun Bapak Haryo, terima kasih atas kerjasamanya mulai dari siang sampai malam nggih. Dan terima kasih kepada Ardis Video Shooting Mas Eko Oke Dawan Lor Sukodono, terima kasih atas kerjasamanya nggih. Ayo genduk sing ayu-ayu sing disponsori Kakak Meti bali-bali nang Kali PP nggih. Tak kei gendingan pamit mulih nduk dados. Ayo mulih, ayo mulih, ayo mulih, ayo mulih, Boleh ayo mulih, ayo mulih, ayo mulih, Kali PP, ayo mulih, ayo mulih, ayo mulih, pamit mulih, ayo mulih, Kali PP.